Para siswa, menawi matur kaliyan tiyang sanes, kedah sopan lan ginakaken basa ingkang trep miturut unggah-ungguh basa. Tuladhanipun, menawi para siswa matur kaliyan tiyang ingkang langkung sepuh utawi tiyang ingkang langkung inggil derajatipun, kedah ginakaken basa Jawa krama. Para siswa saged nyemak video pacelaton ingkang dipun puter. Sasampunipun nyemak, para siswa nyatet tembung-tembung ingkang boten trep miturut unggah-ungguh basa Jawa. Samenika badhe dipun puteraken video tuladha pacelaton ingkang dipun paragakaken déning Sifaatus Shobihah minangka ibu, Husein Erwin minangka bapak, Rizka minangka Hilda. Pacelaton menika nyariosaken lare ingkang nyuwun pirsa bapakipun bab asal-usulipun Kaliwungu. Lare pikantuk tugas saking sekolah supados ndamel cariyos asal-usulipun Kaliwungu. Ananging boten saged. Jangkepipun saged dipun pirsani wonten ing video. Sugeng hamirsani. Bu, Hilda ning ndi ya? Wonten ing kamar, Pak, ndamel cariyos asal-usulipun Kaliwungu. Telikane bisa ya, Bu? Iya, Pak. Mbok menawi Hilda malah keturun, amargi boten kados padatanipun. Bapak kan yo ngerti dhewe to, pola tingkahipun Hilda kados pundi. Wis, yen ngono, Bu, tak menyang kamar Hilda dhisik. Nggih. Pak, Ibu wis nggaweake wedang kangge Hilda kalian Bapak. Walah, Bu apean temen ya. Yes. Matur nuwun ya, Bu. Oh, nggih, Pak. Hilda. Dalam, Pak. Panjenengan nembe ngopo to? Bapak, aku lagi garap tugas. Kados pundi to, Pak, cariyos asal-usulipun Kaliwungu menika? Oh. Lah kok ora matur bapak nek arep ngene cerita. Iya, Pak, lah kula kinten Bapak boten wonten ing griya. Menawi matur Ibu boten ngertos. Lah kepriye Pak menawi harus mekaten? Ya wis. Ora perlu kaya wong susah. Tak critani. Nggih, Pak. Jaman biyen to, Nduk, ana wong loro kang padha sektine. Asmane Sunan Katong lan Pangeran Pakuwojo. Pak, Katong kuwi ingkang damel wadah kuwi to? Bus, Kaya Katong kresek. malah gojekan. Tak lanjutke ya. Nggih. Pangeran Pakuwojo kuwi salah tampa karo Sunan Katong. Amargane putrine Pangeran Pakuwojo lunga saka omah menyang omahe Sunan Katong. Banjur panjenengane ora trima lan nantang
tanding Sunan Katong. Bapak Tanglet, nalika panjenenganipun kepanggih, kedadeanipun kados pundi? Sunan Katong lan Pangeran Pakuwaja perang ing sapinggire kali. Mergo padha setine kabeh mati, ora ana sing urip. Lah getih kuwi, getih warna ungu kuwi asale saka getih Sunan Katong karo Pangeran Pakuwaja. Getih kang metu saka awake Sunan Katong werninipun pethak, lan getih kang metu saka awake Pangeran Pakuwaja werninipun abrit semu ireng. Banjur getih loro mau nyampur dadi siji, lah warnane ungu kuwi ceritane. Nggih, Bapak. Sakmenika aku wis ngerti cariyosipun. Matur nuwun nggih, Pak. Yo, wis ndang digarap tugase. Nggih, Pak. Jaranan, jaranan, jaranan.